إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط إلى خضرة سلطان أولياء الله سلطان أولياء هذا الفاتحة. الفاتحة. إلى خضرة أبي كسهم الزاجري وأولي سجادي أيا رأشل قريش بمبرة تنبأ الفاتحة. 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 Fatihah kagem anak kula nihaya ingkang nembe kapundhut mugi kala Allah dipun dadosaken ahli jannah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ridho nyuwun dhateng Allah mugi pinaringan wilujeng dunya lan akhirat, mugi pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, pinaringan panjang rezeki ingkang barokah. Al-Fatihah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu saat niki sareng-sareng wonten majelis ingkang barokahipun luar biasa, majelis ma'an Al-Quran. Para samiin samiat ingkang kula cintai, antawis setunggal wulan kepengker salah setunggal momongan kula matur kathah ingkang ngersakaken semaan Al-Quran Sabtu Legi wonten mriki wonten mriku. Alajeng wonten ingkang boten saged kula iyani, nggih niku sedherek kula Ahmadi semaan Al-Quran Sabtu Legi kangge nylameti
estrinipun ingkang nembe kapundhut nembe wafat. Kula dipun britani mengaten ugi boten saged nolak sebab bekalian niku anak-anak kula sedaya. Samiin sami'at ingkang kula tresnani. Momongan kula ingkang dados pendamping hidup, pendamping gesangipun anak kula Ahmadi ingkang naminipun panjang apa? Nihaya. Anggen kula ngundang iya. Piyambakipun sempat setunggal atap kalian kula, derek kula ewos manten. Lajeng anak kula Ahmadi nawaitu bismillah memperistri lari istri ingkang naminipun Iyah utawi Nihaya. Sejak awal kula sampun berpikir, kula angen-angen bocah iki umpama dadi bojone Ahmadi, kira-kira iso bertahan, iso kuat apa ora. Sebab tugase Ahmadi iki kompleks. Sing ketok mripat dheweke iku mikul pira-pira jumlahe semaan Al-Qur'an, pira-pira jumlahe aurat zikrullah filin. Durung si Ahmadi iki mikul kahanan sariyane yai sing mapan panggonan ning dusun Tambak. Perjalanan demi perjalanan Ahmadi niki nggadahi kewajiban wonten Kediri, ugi wonten daerah Lintu. Piye semaan Al-Qur'an iki tetep ngadeg jejeg.
akhiripun piyambake melampah ngaler ngidul ngetan ngulon, mengajarkan silaturahim kepada siapapun. Ngaler ngidul tolabul halal hasilipun boten kangge anak bojo ning kangge semaan Al-Qur'an niku seksine manusa kula, sebab semaan iki ingkang bertanggung jawab kula. Ugi kula sering matur dhateng kanca-kanca, awake dhewe wis lingguh ning saringan tambak iki, iso padhang iso jelas iku prekodayane Ahmadi. Hingga suatu saat kula niki tangrep dhateng bojone anak kula Ahmadi ingkang namipun Iyah niki. Kula tangrepi. Kowe ono sejak dadi bojone Ahmadi, sejak kowe karo Ahmadi iki duwe bojo, duwe anak, kowe kaya tau apa nate diwenehi dhuwit karo Ahmadi. Waksulanipun dhateng kula boten atos babar pindah-pindah. Lah kula setiap teng Jember nyemerapi niki beto dagangan di beto mriki pun sadi, sehingga kula semerap iki duwe dagangan. Lajeng istrinipun kula tangleti malih. Lah terus duwite bojomu nang ndi, Nduk? Dipun damel dados perbaikan wonten saryanipun Kyai Miftah, Mbak. Kula wonten mriku ternyuh sanget. Milanipun kalau mau kula matur dhateng Pak Nur Kholis, dhateng panjenengan matur. Putrane jenengan iki wingi golek bojo kula manut sebelah iki. Ditampi mboten kula matur. Manfaatipun apa? Kados ngeten iki, Pak. Manfaatipun ketika satu sisi saya tempatkan, saya manfaatkan untuk berjuang, paham nggih panjenengan? Purun boten purun, ikhlas boten ikhlas, sing wedok mesti bakal mengiyakan. Dan ketika yang urip niku dalam rumah tangga mesti enten masalah persoalan. Nah, kalau kedua-duanya itu lahir dari lingkungan, dari pemikiran kula, ketika ada masalah-masalah kula saged masuk kedua-duanya.
Nanging menawi salah satu atau kedua-duanya lepas, paling-paling mengke dugi teng kula nyuwun pangestu Bang iki anak kula lagi bentik kali sing wedok napa sing lanang. Kula namung oh nggih ngoten mawon. Paham iki. Kata Pak Jamian wis kangen-kangen iya yo biyen ga tuan anakku tak olehne wong semaan. Lho niku saestu tenanan iki. Nah, ketika pun enten sing muncul Pak bertahun-tahun. Ketika panggil kula ngaturaken, "Le, Nduk. Awakmu ki biyen lahir teko perute CK. Kamu harus memperjuangkan semaan Al-Qur'an. Ya apa iso abadi lestari hingga akhir nanti, hingga ila yaumil qiyamah." Kalau ada kan contoh soal Pak Jamian ini anak ulama ini mungkin coro Pak Jamian, jangankan Pak Jamian, ngomongan pulau lingkungan pun buatan sakit kados niki umpamane ngaten niki kok diundang tiang diundang ngaos lah buatan pamit kula mboten mangertos kula utusan lare-lare le yang okang timbali apa kok nengah-nengahe ngaji terus dibisi lare-lare kanthi timbali apa mikir digaletakne Pak berangkat ngono mawon niku cara wong liya sik to paham nggih jenengan nggih tuhune wong terhadap wong tua tuhune karo kiai luar biasa lah wangsul dateng istrine niki ya Allah ora enek wong wedok kaya bojone Ahmadi kula ngoten diuntang-antingne model piye karo sing lanang tetep ingkang dipun cepengi dawuhipun junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kalau ngatakan awak mungkin tuh ya wong wedok sing luar biasa sebab apa didhawuhi karo Imam Syafi'i wong wedok iku tidak menampakkan rasa senyum terhadap istrinya. Kalau nggak itu dawuh Imam Syafi'i. Itu dawuh. Aku mau ikut neroknya dawuh Imam Syafi'i. Diewangi 1000 tawaf ping 1000 ora bakal kuwi iso mlebu ning swarga. Kalau nggak Niku kula dateng lari-lari nama ngeten. Dongakno mati kita karo Allah diparingi umur dawa. Kula ngeten. Andai kata saya bisa matur kepada Allah sing pangeran sing apik sing mati dhisik iki awak-awakmu kabeh iki. Kula ngaten sing penting aja ngaji.
Milo, ya Allah, kula badhe nyindangi piye-piye iki anakku ya. Kula iki dipenggat kali lare-lare. Boten angsal. Pun Bang. Panjenengan boten bakal tegel mangke. Dados Ahmad niki adalah pejuang. Kudu pejuangnya awake dhewe, pejuangi pangeran. Lah sedangkan istrine ditinggal mboten nate diparing apa-apa, ditinggali anak tok. Panjenengan boten tegel. Senajan si Iyah niku teng bola-bola malah dinasihati kali lare-lare. Senaosa si Iyah niki ketawi si bledere wonten griya ngopeni anak. Ning purun boten purun niki nggih sebagai pejuang. Ngikhlasaken Ahmadi ngalen itu nggih mboten nate ditangleti. Arep nyandi pun mboten nate ditangleti. Dan saat niki adalah perjuangan terakhiripun Iyah Bang. Niku datang kula lari-lari. Panjenengan mboten tegel mangke. Malah kula momen kali si Ahmadi tatake. Tatake. Mulane kula teng kanca-kanca. Lek ngono awake dhewe sing dan iki anake sampeyan ten iku. Iki anake mati. Niki. Ini iki duduk yatim-piatu ya. Yatim-piatu iki kaya aku warene iki. Piatu. Jamian ketus kula ngene yatim piatu. Iku apa piatu ya? Berarti luwih akeh aku yatim piatu. Sampai ya Allah, kula ten kanca-kanca. Le sampai no kalimatku iki. Konco-konco yang oleh Allah diberi kemudahan-kemudahan talabul halal panur artosipun mencari sesuatu yang halal artosipun kados kerja itu niki dan iki yang naik. Dan iki amati nggih ngoten. Gadah sahabat ya kaya dulur. Sahabat ya dulur. Wingi pun aturane kula ngeten. Gadah. Yang kula ngeten. Bijing menawi Allah tasih paring rezeki juga datang amati kedah tiang istri ingkang leres-leres sebagai pejuang semaan Al-Quran, pejuangipun makbaroh. Milanipun ya khususnya ibu-ibu pengkalih kula piyambak panjenengan kaum sebuah kematian itu pasti. Pas niku nate ditanggleti tiyang niku jawabane panjenengan kula anakku sik urung gede-gede